con los argentinos. Nggak sah kok terni ya mas. Bapak nggak sah kok terni mulai. Lah iki kidul ban sepur iki kan wis omah lor. Allah. Dada. Yo. Weh, sudahlah. Nek nyapa cangkemku ya mau ngono kuwi. Wis siap. Mahlah. Ya ora ning omah. Pripun iki estu mboten Pak Syukron anu? Sepisan wali, setuju? Setuju. Serampat iki. Sing mboten aturan nggih kangkon. Mbok mudhar aku ra wani ngaturi bareng anake sing ngaturi ya mangsa bodho aku wis. Kula ngaji niki kula saguh ngaji wonten kilen peken mriki. Oh nggih. Urusane pengajian terus saiki elok banget Pak. Nggih mboten napa-napa to Pak niku seni dan agama. Anu lajeng dipun perang-perang. Nggih. Daya kalian agama lak men panggenan niku. Nggih betul niki. Betul. Jenenge totalitas. Nggih. Sing ngendang si apik le. Lah sinten ning ndani? Tan gini ku mawon. Mbok nak ngurus ngendang Mas Kangko isin nang juga. Heeh, ben Pak Kangko wae malan. Eh, mboten niki mboten masalah le apik eleke Mbah. Ning niki masalah sepele niku lho. Setuju nggih? Sing ngendang Pak Kangko nggih. Ah, wis. Nuwun sewu lho niki Mbah. Anu nuwun sewu Pak Sukron secara aklamasi niki kalah swanten jenengan. Soale benten anu anglae Pak Petro. Nah, ku kleru. Ayo le. Iki malah anu gaya iki malah ngungkuli bintang tamu dagenan lho iki tenan. Tanpa bintang tamu malah iki malah lucu. Diaturi kok. Pak Kangko ora kena gawek-gaweke lho. Iki ngromo le mbekso lho. Dipancal tenan sampeyanku. Sing sae. Wis rasa dikencengi kendange. Sing kenceng iki katoke kenceng ana. Waduh. Belah tak ndas muwi. Aduh. Iki kramo iki. Sing apik coba sing apik ya. Ya. Kosek ta, kosek. Tindak digong iki mudar apa piye sing ngedol. Lah derek malah enten riki ta, Mas? Nggih. Iki piye iki kok malah. Yo. Yo. Gampang. Ah delok. Mrisane Mas Enam. Aduh. Wah penggemar saja. Malah kesel nyalami malah rasa juga. Uwe semas nang kono wae kok. Lah tak mudhun kok. Nane nane sedene malah lali. Ganti.
terus nang tengah pasar barang. Tepuk tangan itu Pak Sondo. Aduh. Sepel tenan, sepel. Aduh yung. Aduh. Ah mati weteng ku atas tenan. Aduh yung. Aduh yung kanggo kanggo. Anak kaya ngono. Dari bapak ya jadi ya prada. Nggih. Prada sangat, Mas. Nila kula jenenge Anom Dwija Kanggal niku nggih kula le jenenge malah tasih SMP kula. Oh nggih jenengan mau mbok menawi kok krana kata yang dhewe menggalih pian tindak Blitar nggih pertama kali kula SMP kelas kali. Oh nggih tahun 70 Pak 1970 oh pangapunten kagunganipun lawan jenengan kula duwem Gatut Kaca Wisuda. Oh nggih. Kala bendana dadi Gatut Kaca. Oh Wayu kembar nika. Nggih. Oh nggih nggih. Oh niku kula wangsal bojoan niku. Ya terus Wayu kembar. Nggih nggih nggih. Lah sing ngeten Mas, Puntadewa Wisuda Mas. Wah niku suwai sangat. Oh nggih. Niku jimdam darat ngoten. Oh nggih. Pelakar kulo niki sae kok, Pak. Ngoten. Aduh. Etrei. Estri kula. Dan panggah kula ngeten mawon. Nggih jimdam darat nggih pentone wis sida nggih. Tahun 70 nggih, Pak nggih. Nggih. Ingkang rupi ingkang nimbali niki, Pak, ingkang nangkap niki nggih. Anu, Bapak Bupati Sanusi. Oh, Pak Bupati Pak Sanusi nggih lho. Lawan kaping 3 niku kula kok apa sedaya lho, Mas. Nggih. Pertama kali wayu anu Sena Maneges. Nggih. Niku Sena Maneges niku terus kaping kalih Wayu kembar. Mboten. Darmen. Senengan omel ndak kelingan. Sing keduwitan malah ndak kelingan. Kaping kalih Kumbara Dewa, Mas. Oh, Kumbara Dewa nggih. Pegawan Kumbara Dewa nggih. Nggih. Ping 3 Pak Bupati Kagungan Kersa niku Wayu kembar. Bareng nggih. Sekawan Puntadewa Wisingsuda. Nggih. Ping gangsal niku ngapunten. Ngapun tenesung nggih Mas. Jenengan tasik gondrong. Nggih, leres. Jaman iku nggih. Nggih, nggih. Krana penyan dawuh musutaken nadar. Nggih, leres. Lakone Wahyu Purbaningrat. Purbaningrat nggih. Oh, sanggene buantah kalih Durna. Lho, lha aku ngono kuwi lho, Gong. Ayo, ora mek bodho kemalan wedok ana. Anu Mbah, kabeh niku murmurane Mbah. Lah kula ya amur kangko, amur putut. Lah pripun niku mumpun kaya pacar kula kabeh. Aja dadak karo mase dadine ben iso saleh. Amin. Berarti ra aku ya ya saleh ya Mardiyono aku ya. Ngene balangan ta. Niku anu tukang bekti. Balangan tai. Balangan tai. Selain itu anu laden tukangin kula Pak Mardiyono itu tukangin. Nggih, sae. Nggih. Wah, lah kaya Mas Ukran ya usah apal. Jos. Nggih. Kula apal sanget. Nek kula nek anggere ditipun tek mboten apal dipun ora. Oh, tahun 70. Penjelat sih SMP, Pak. SMP kelas kali. Berarti anu nun sewu kali kula tuwek kula niku. Nggih. Oh. Kula mulai mayang niku mulai dipun tanggap tiang niku nggih tahun 70 niku SMP kelas kali. Oh. Nggih nggih nggih. Ing antawisipun lampahanipun ing kagungan Pak Petro menika. Nggih. Wahyu kembar nggih. Nggih. Rawame rumen wong delok niku nggo mun
cah cilik wis ndalang, cah cilik iso ndalang ngoten niku. Berarti kaya Wartoyo nek men momone. Sakniki kaya Wartoyo gondrong. Kawartoyo kaya sayane jek cilik segede matane iki. Nggih, Mas. Ontar. Berarti menurutmu nggih anu kalau kok dalang cilik njenengan ya. Nggih. SMP. Angge kula ndalang niku mboten kok mergo bakat ngoten mboten. Nggih. Mboten enten sing ditedol, Mas. Ya aja ngono to oleh mesake. Melas men. Ning nggih napa mboten derek? Nggih napa mboten? Jaman alitane wanda mbiyen nek ya kurang sandang kurang panganan ntar napa mboten? Sae napa awon? Awon napa sae? Dek kaya wong mamit ki apa ae. Ayo dan diangkat ki. Tegak. Ya kuwi. Niku bareng menang di kota ini tangga kalau desa dan maling mati. Lah kok di Pak Mudin pripun niki para bapak Bu niki saya nang mawon. Gagasan dhewe den ora mudeng. Nah, itu tunggali, jadi kenyataan. Pribun. Nun sewu jo kanca-kanca militer aja tersinggung lho, terjadine ngono warga desa kula piyambak. Anu Mas Petro, Mas Baga. Nggih. Bocah pitu niku dalam rangka menyambut satu Muharram. Oh, satu Syura nggih. Nggih. Wah, pesta miras oplosan. Oh. Oplosan niku jik kurang marem rena lemut asik dipun tambahi apa? Autan niku nak men mboten dicokot nyamuk niku, Mas. Nggih. Lah niku katok diudeg ngoten. Kandulilah sing kelenger limo sing bongko luru. Itu sing budal kalih. Lah injing niku rada cedhak ngoten mboten tebi. Nggih. Lah nek kula wonten nuwun sewu, kula pengleran dadi lurah barang nek kula ketok wonten sing ken budhalne kula. Oh nggih. Mbah la iki. Kek matine mati oplosan. Heeh. Iki le. Nggih lingi kerarte piye? Iki kerarte piye? Krana kula niku asring saba solo, Pak. Nggih. Ndak kurang dalan. Nggih. Lajeng ngangge kula nyaksakaken para bapak para ibu si lare menika gesangipun sugengipun sehatipun mboten nate nabrak Pancasila sae nawon sae kan wilujeng to Mas wilujeng kan dhewe ora tau nabrak Pancasila nabrak Pancasila urip monyor-monyor ndase Pancasilane ning tembok nggih lah iki sing sitok terus sing tanggane 50 meter sisih kidul ngoten. Iki engko lakone kudu salin nek lor mau niku mek jam-jaman ngoten. Nggih. Sing sitok nabrak Pancasila, sing sitok nggih. Niki selaminipun gesang dereng nate nabrak Undang-Undang Dasar 45. Uang kok ya gugu mawon kok. Nggih. Ah iya. Nggih gek menyuruh nggih. Eh, dereng. Wah, piye kok tenan ta? Gusti Allah yang maring pitulungan ora kurang dalan. Jos. Iki mau Pak Waras niki bintang tamu Pak Waras mboten ngangge Pak. Waduh, sepi ya. Ha, kok dalah Allah utusan masuk kurang karo Mas Kangko. Ha. Nggih. Malah ngungkuli bintang tamu. Lagi iki masuk kurang mbekso ning ngendangi anake. Lah nggih. Aku tak sing menika. Lur, nggih tak sing menika laminipun nggih dereng nate. Oh nggih. Lah kula niku wedi kula nek mengke Bagong terus teng omah kompo kalih Bayu. Nah, terus. Ini sing lho wedeni niki niku. Anu, Mas Bayu mau anu Pak Sulon gelem anu juga ning ngendangi kowe ngendi ngendangi ning juga bapakmu. Kuwi ora aneh dulu tak tenung ya engko. Jenengan nggih kedah kersa lho Pak. Kersa nek kaya nggih to wong nggih rek. Sesuk aku arep matur Mas Bayu. Bang aja lho. Kok gripe tadi kerjakan. Pokoke kuwi. Sekedhik-sekedhik Mas Petro kula nggih nate nderek wayang wong.
Oh, lha nggih. Nggih. Ya natian mboten sempurna tanjak-tanjake barang lek ya kaya wayang. Ning anu kok Mas Sukron, kula niku nyitani kok angger dalang pun pengalaman panggung niku pengalamane pun mboten umum. Kata contoh Pak Nal Sabdo nggih panggung. Separgi Pak Darman nggih panggung. Ning nyatane bodhekane mboten umum, nah klebet panjenengan Mas Sukron. Nggih. Siswa budaya Nun Sewu, nggih. Sak sedanipun Pak Sis. Pak Sis Tulungagung nggih. Nun Sewu. Kangge narik penonton kula lajeng dipun timbali supados gabungan. Monggo Pak gabungan kangge anu siswa budaya. Nggih. Lakone niku kisah dalang sapa nyono. Oh nggih. Kula gelem dapuk dalang sapa nyono niku rak namung kepengin mempelajari jalan ceritane dalang sapa nyono niku kados pundi. Nggih. Nyatane alhamdulillah ngendikanipun nggih sareng kula nggih langgam nggih payu wonten Pati niku sing kandha nggih anak kula kangko niku. Nggih. Lah dados anu dapakan benen dalang sapa nyono. Nggih. Nangaten nang ngrebut bojone anu niku. Sing glandang niku ra rayung bulan. Oh, wedok ning glandang nggih. Dalang lak cek perang gatuk kaca to, Mas. Nggih, leres. Perang gatuk kaca lampune mapet ngoten si rayung bulan. Nggih, glandang dalang sapa nyono. No. Nggih. Kula dugi griya meh sesasi disatru. Kalih, Bu. Kalih, Bu. Nggih. Takoni ndak barang. Nggih. Oh, niku pengalaman jalan tuh Mas. Nggih. Nggih. Malah nemen Kangko timbang aku. Ngono iso kok omong iso tira-tira to Mas Kangko. Aku iki sak adike Kangkang kowe iki opo kowe iki. Go Mas. Nggih. Matur nuwun nggih. Ah, terima kasih. Kula nggih terus nyuwun pamit. Mergi nggih benjing tasik gadah tanggelan uluk salam. Oh. Pisan sak deringipun Jumatan wonten mriku srengat nggo bengine ning kene sandinge nduk duwi niku. Oh. Ya meh asalamualaikum ngoten. Wah, ku jan ora umum kok. Praising mayang wis atu apa kuwi dakwah wis. Ku nek dakwah rada kene ndonga nggone kondangan-kondangan kuwi. Lah. Ayo gelem ae wong pancen ya. Kon ora gelem. Mboten napa uluk salam ya sak jam nggih. Nggih ya 5 juta iki ora ya padha karo pengendang jenengan. Ora umum. Tenan iso ora umum. Wis. Oke. Monggo-monggo. Ibu blas mboten arep mboten barang lho Mas. Bojo kula? Nggih. Oh, niku betah melek kok. Nggih. Mboten anu Pak. Pisan kula tak nyuwun pirsaman Pak. Mundhut anu. Ajeng tanglet Mbah. Anu kangkau niku termasuk dalang sukses gitu. Nggih. Wis pun wis istilahe donya wis pun alhamdulillah diparingi turah. Nggih. Niku nggih sok anu ngaturi jenengan mboten, Pak. Ken pripun? Nggih nek misale misungsung panjenengan. Misungsung panjenengan apa mboten? Pak. Lulu. Pripun? Mundur rokok, Pak. Mboten sah nyuwun, Mas. Nggih. Niki nalika ludrukan kok Mas Anom. Nggih. Pengupate nang nggih Mas Kangkau niku. Wah, elo. Nah, kuwi lagi kuwi jenenge Senopati tenan iki kok, Kangko. Nggih, jos. Nggih. Ragate kangge sak kirun nika Mas Kangko sing akeh dhewe. Lajeng Mas Yoyok sang sore, Nduk Retno sang sore titik ngaten. Terus Pak Lurah niku lajeng sing ngeragati yagane kalih sone. Lho ngono kuwi gak ngrungokno kupingmu kuwi. Jos. Sedulur iki ngono kuwi. Nggih. Mulane anu Pak, itu mboten itu anu Kang Putra teko kula aku anak kula Kangko Yoyok niku. Nggih. Kumpul kerep sebab meniku timbang teng kene liyane. Niku pun anu acara mubeng Mbah. Dadi pun Sonjo Sinanjan. Nggih. Berputar. Dados anu pun ngantos tembugi mriki berita kalau Pak pun. Ya wis nang kaya ngono kok par digembal dereng. Ah, dereng wis kadake kok dereng. Kagak kebrojo dereng. Rumah kula dereng. Ah, sumrep kula menika nek penyang sak tiganipun menika isine wis ngalor-ngalor, ngidul-ngidul. Ya nggih. Mbok tetep kompak no. Ngalor ngidul ngetan bali ngulon terus niku pun royal ya bareng. Oh, nek kowe ya ora. Mboten nggih. Jenengan kaji. Mboten ngerti Pak ngriki masak nomor royal.
Nggih. Ngondol. Dimana ndak ngerti. Apa kuwi, Gam? Golek aku, kowe iku golek aku malah aku ndak kok berleren. Nek griyane royal niku tape diwedhaki glepung digoreng ronda royal. Nggih. Nggih, terima kasih Mas Sultan pun kula nyuwun anu ngal berkah jenengan nggih Mas. Wah, mboten. Kula nggih matur nuwun. Selaminipun gesang badhe kula dadosaken sejarah agung tindakipun Mas Anom Surata kaliyan Mas Bagong ing kepareng tindak dhateng Sudung kula Karangjati. Nggih. Estu-estu Mas, estu. Jeng hari jadi Kabupaten Blitar pinarak maling ya Mas. Ada sih tanggap om dari Mas dari muda enggak. Biasanipun nah, biasanya di sini sani pun kabeh ini pun benten-benten beda waktu ya beda kahanan. Jenengan boten ndak Blitar kula nggih katut merongos. Kok ngaten. Nah, dari yang mancan ngaten hari jadi ini wijan Pak Sanusi ben tahun sani pun buatan pun buatan pati pun rotok kendo nih buatan kok pekoro dalangi pun Mas nopo kan kepala dinas nih ku Sulan Salin nggih nggih moko menikon nemtok akan sangat oh ngaten nih pejabat ya. Nginggil piambak anak mau ngis masa budo ngis masa budo nggih laras nggih ngaten nih ku nggih gak sah kok terni ya Mas. Bapak ndak sah kok terni mulih. Lah iki kidul ban sepur iki kan wis omah lor. Allah. Dede. Ayo, ayo. Ya, wis sedera. Iki nyapa cangkemku ya mau ngono kuwi. Wis ya. Wong griya kidul nggih jembar ngoblah-oblah. Ngantos pinten-pinten kedhok ngoten niku mboten enten sing nggone kok padus anu gadah griya teng mriki malih niku napa? Wonten ibu sana si ibu sing riyen wonten lho maksude. Wis malah konangan ngono. Wong kowe iki dipamiti wae mbok ya iso ngreksa bapake ngono to. Rek kire. Kowe mbok kaya anu kan to kang karo derajat lho ora ono. Ri bapakmu ra beno li ngene lho. Mboten ngaten Mas. Griya ngriki selak ngriki ibune nggih panggah sing ngolahi bekecot niku. Nggih. Wah ning ini Ibu Setia saestu Ibu. Nggih. Dadi ne sedia payung sebelum hujan iki nggih ibuke kanggal niku. Lah terus kula nek terus di tukokne omah ning kutha ngoten kan kedisian to Mas. Kedisian. Ya arep polah piye wis tak gekne omah ning kutha. Oh so, iya. Matamu ndak roh harus sing kene. Iya. Mati sanggite tenan. Telas sanggite. Tak sanggite sewengi meramek perang. Nggih. Nggih Mas, matur nuwun. Nggih. Terima kasih Kak Mas Rondo. Tindak datang Sidarjo nderekaken milujeng tindak sedaya niku. Matur sembah nuwun nyuwun pangestu mugi-mugi pun paring sehat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.